Kurung nyawer toh bos. Siapa? Masih dikeces. Oh, tadi sudah menyudal aku dari belakang. Oh, sudah. Oke. Oke, terima kasih matur sembah nuwun. Iya, terima kasih matur sembah nuwun. Satu tembang memenuhi permintaan dari kru 35 ya. Caos kunjuk dumateng Bapak Kades Pule sak perangkatipun Pule Kandat Kediri. Semoga terhibur dan terhibur. Oke, langsung saja kita panggil siapa dia? Mbak Dia Ngateko. Wong ayo, Mbak Sulis. Mbak Dia. Arep keliru toh. Arep selamat siang. Selamat siang. Iya, selamat malam Mbak Dia. Mbak Sulis manis. Selamat malam Mas Gembos yang manis juga. Mbak Sulis manis lah aku. Manis, kamu kan cantik. Elek gayane manis arep ngelokne ireng ngono lho iki. Ora, iya. Diucapkan selamat malam buat warga Pule ya. Pule Mas. Kandat Kediri Wong Ayu. Kediri wajan tumplek blek dadi siji nonton kabeh ya Mas. Alhamdulillah. Mulai dari Manggis Ngancar Kediri Bodak, Kawedusan kabeh nglumpuk wes ya Mas. tumplek blek. Iki Mbah Jarno, Mbah Jiko, Mbah Jito ya rawuh no. Semua fans Sekar Gadung ugi rawuh. Mboten saged disebat tunggal-tunggal pokoke iki sugeng dalu mawon. Iki meng Pak Surani wacanen sik iki. Pak Surani ya kudu diwaca. Iki duwe basa Arab ya Mas. Assalamualaikum kuwi wacane paling. Kok paling ya bener ya. Iki lho Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum sugeng dalu Pak Gembes. Sugeng dalu Pak Surani. Kula nyuwun lagu Kacuk. Kacuk. Kok kacuk to, Nak? Lah niki lho mboten dianu, lho mboten diparingi napa spasi lho Mas. Sampean muni kacuk Pak Jito. Nek percaya niki lho. Niki lho Mang Tingali sedaya. Niki lah nggih. Kacuk wonten to. Sampean muni kacuk ngono Pak Jito Tulungrejo langsung mangkret. Nggih niki kacuk kuning. Kacuk kuning. Napa Rondo Banyuwangi. Rondo Lagu Banyuwangi. harus dilayani sama Jeng Pipit. Iya. Jeng Pipit. Iya, Jeng Pipit iya. Saking kula Pak Surani Manggis Ngancar matur suwun. Matur suwun. Laujanipun nggih wonten panyuwunan lagu saking Pak Didi. Apa lagune, Pak? Puspita Nala wau. Iya, Pak Didi ya dilayani wong ayu. Dan juragan batu bara, juragan minyak. Juragan minyak yang di Surabaya. Siapa itu Mas Gatot? Iya, Bos Gatot. Selamat malam Bos Gatot. Iya. Oke, satu tembang memenuhi permintaan dari siapa tadi wong ayu? Pak Didi. Pak Didi. Taos kunjuk dumateng keluarga besar panjenenganipun iki menika Bobo Haji ya. Bobo Haji Imam Syafi'i dan juga Ibu Hajah Purwiyandi ya. Dilayani bolo, yuk Sekar Gadung Indonesia. Gatur suami bolo. Ini spesial juga buat teman-teman berdua ya Didi. Iya, semoga bahagia selalu. Amin. Sakinah mawaddah warahmah. Amin. Langgeng sampai selama-lamanya. Selamat malam Pule Kandat Kediri. Saya matur nuwun.
bose. Iya. Lah kowe sapa? Aku ya sing kae to. Mas Ebe. Guyu, guyu. Aja timpet to, timpet. Aku timpet Pak Mas. Takut jiwa takut mamati segar mekaran melati rinon katakan Soko, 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 soko. Sekar Gadung Indonesia Luar biasa. yang di Malaysia Kucing Sarawak Malaysia matur suwun Pak Deman semangat selalu. Yang di Hongkong ada Mbak Neti semangat Net. Oke. Apa Mas? Raja Saweri ngengkel ya Pak Dini kae. Mbak Dia, Mbak Dia. Mbak Dia, kalau wong ayu fan beratmu. Iya. Pak Naryo. Pak Naryo. Alhamdulillah. Wesnya nopo? Engkau yang kau mulie, Oh iya. kau mulie tak babak. Heeh. Piye? Wangi muni. Piye? Engko yo ning pertigaan. Iya. Tak sorry. Engko yo Pak. Nek sandinge enggo-enggoan nang ngono. Iya. Niki requestnya lungi teng asmara nggih. Oke, Pak Naryo matur sembah nuwun, semoga sukses selalu ya. Amin. Oke, terima kasih matur sembah nuwun ya. Campur Sari kami akhiri sampai di sini dulu. Nanti dilanjutkan di sesi limbuan dan goro-goro ya. Permintaan dari Bapak Naryo nanti di limbuan dan goro-goro. Oke, terima kasih. Acara berikutnya sambutan ya. Sambutan perwakilan dari panjenenganipun niki menika